Sderek Pasamuan wilujeng pinangihh ing Renungan Patan Kikaji Purwantara Tino Senen Kliwon tanggal 11 September taun telu likur. Gulo Pendito Yahya Derto Perwita ngajak kita bebarengan maca saka wacan kitab suci Tino iki Siji Petrus loro ayat 11 tekan ayat pitulas kanthi jejer renungan nglawan pitenah Srana Penggawe Becik. 1 Petrus Loro, ayat 12 tumugi pitulas, Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawa tahun 1984. Dawaca ayat 12 tekan ayat 15. Di becik uripmu ana ing satengahing bangsa-bangsa sing ora wanuh karo Gusti Allah. Supoyo wong-wong mau padha mitenah kowe. di arani Durjana padha nyumurupi penggawe-penggawemu sing becik teman padha ngluhurake Gusti Allah ing dina rawuhi demi kersane Gusti padha sumuyuda marang sadengah peperintahane manungsa dadiyo marang kaisar kang ngasta panguwasa sing dhuwur dhewe dadiyo marang para gubernur kang kautus ngukum para wong sing nglakoni piala lan ngajeni wong-wong sing gawe becik sebab wis katresani Allah supaya kuwe srana penggawe becikmu mau mbungkem cangkemi wong-wong sing gladrah guneme ingkang rahayu kang nampa sabtu pangandika lan ngistokake ing uripe haleluya Amin. para sedherek ing politik ana no sing jenenge kampanye Isine kampanye mesti apik-apik calone utawa partai politik pilihane. Nanging kosok balen saka iku ana kampanye sing isine elek-elek lan malah nyebarke perkara-perkara sing ora apik saka lawane. Iku jenenge kampanye hitam. Sanajan ora nate diakoni, nanging kampanye hitam iku tetep wae ana. Pa warto sing ngapusi lan mitenah marang pihak lawanep digawe lan disebar sebaraki. Poros derek Rasul Petrus mituturi Pasamuan, Menawa sakkabbeng pitenah iku bakal kalah dening penggawe penggawe sing becik, sing becik ketitik sing ala ketara. Bitenah iku ora bisa lestari, kaya dene batang didelikake ya bakal mambu lan konangan urip netepi peranatan pemerintah sumuyut marang sing ngasta panguwasa ing tata urip bebarengan sak bangsa iku klebu kabecikan lan dadi kersane Gusti wong sing becik ora bakal tiba amarga pitnah amarga kabecikane iku dadi beteng sing santosa La guststilah kang bakal njagawa saka kacilakan lan ngluari saka panggudha. Poros derk pasamuan, kapucian sing utama ing urip bebarengan iku nindakake katresnan. Sabar marang sing mitenah, tungakne wong sing mungsui, nyuwunake berkah kanggo sing nguyaya, iku wujude kahtresnan. lan iku uga wujute penggawe becik. Katresnan iku ora males olo karo ala, nanging malah beciki marang wong sing tumindak ala. Minangka contoh kanggo kita, Presiden Joko Widodo ora nate males merkarake wong sing ndeladrah guneme, elek-elek lan nyebar-nyebar fitnah. Nyebar pitu karo presiden sadurunge lawan pitenah iku ora merekarake sing gawe nanging serono nindakake penggawe lan urip sing becik amin tuntunan kanggo nyuraos napa panjenengan nate dirasani sing elek utawa nampa tetembungan sing ora nyenengake kang katindakake dening wong liya lan menpo panjenengan nate dipitanah kados pundi cara sing becik kanggo ngadepi rerasanan sing Allah lan Bitennah menika Monggo katuran nyuraos lan minangka panutup sesarengan Ki Tetungo Duh Gusti Mugi kalo kasageetaken nglawan sawur naning pitennah Lantuminda tuminta Allah, Serana katresnan lan sakkabehng penggawi becit. Woten ing Gusti Yesus Kawulon Tetungo. Amin. Paraossterek megaen renungan patian mugi Gusti paring berkah demateng kita Zoyo. Amin.